Cimat punya cerita. Cerita ini ditulis Sri Yanti S. Sastro Prayitno yang dimuat di Penyebar Semangat dengan judul Perkutute Danya. Sebut wae jenenge Pardan. Pardan iki tanggaku gaweane saben dina olah tetanen. Sak liyane garap sawah yen mangsa panen uga nyambi dadi juragan gabah. Nukoni pari kang lagi wae panen ing sawah banjur dipepe ing platarane selepan utawa latar omahe kang diplester jembar bawero. Banjur didol maneh. Bisa tetep wujud gabah garing utawa dislet dadi beras. Akeh tanggaku kang pancen penggawetane padinan minangka wong tani sing nyambi bakulan ngono kuwi. Bedane Pardan duwe kesenengan ngingu manuk. Akeh banget manuk ingon-ingone. Kurungane pating crentel digantung ing peran ngarep omah. Senajan jenis manuk kang dingu werna-werna, nanging sing paling akeh jenis perkutut. Bisa dikandhakake menawa Pardan mono pandemen berat manuk perkutut. Ing sakiwa tengene taun 80-an, ing desaku isih akeh banget wit-witan gedhe. Sakliyane ing kuburan ana rong panggonan kang katelah punden desa uga kayoman wit-witan gedhe. Ana preh Trenggulun lan opo maneh aku kurang paham jenenge. Kejaba akeh wit-witan gedhe, satu ibran uga isih akeh. Maneka jinis manuk urip bebas mardika ing alam. Ana perkutut, tilang lan liya-liyane. Pardan, giman, bono lan akeh maneh balane. Saben dina menawa ora wektu panen lan ora usum gaweane ing sawah, mesti mider desa. Orang gua bedil manuk sing tolang-tolang kae nanging mung madik-madik. Blusukan ing kebon-kebon utawa punden ngematke menawa ana manuk perkutut kang lagi kekiter. Banjul golek cara kanggo mikat manuk-manuk iki. Mbuh nganggu jaring utawa jaring nganggu pulut gori barang. Tegese pulut gori diuser-userke ing wit kanthi pancingan pakane manuk. Mengku menawa manuke kepulut kelet karo wite lan ora bisa obah lagi dicekel. Malah ana uga kang mikat nganggo perkutut lanang kang dideleh kandang. Kandange dicantol kewit sing biasane ana manuk perkutut sanja mrono. Dhuwur kandang diolesi pulut. Kanthi cara iki uga bisa mikat perkutut. Pokoke angger balane Pardan ngumpul sing dirembuk mesti perkara manuk, utamane kutut. Kaya esuk iki Pardan bingar banget praupane jegang ning warunge Yuyem karo ngedep wedang kopi. Ketoke lagi seneng banget ya Kang Pardan. Pitakone Kang No, bojone Yuyem sing duwe warung. Iya Pak Di, dek wingi aku kelakon mikat perkutut sing ngunine kung, sing biasane sobo cedak bunden kae lho. Semaure karo guyung leges. Ngati-ngati Kang, mengko keliru kalengenane danyange lho. Alah, ora usah percaya bab kaya ngono-ngono kuwi, De. Wong wujude ya manuk tenan, bisa dicekelan dikurungi kok. Ya ningon-ningone barang sing ra ketok rak ya ora bisa dicekel no. Wangsulane Pardan semu ngengkel. Senadyan ketoke Kang ngomong elek-elek sak temene omongane kura waton muni. Umure Kang No kacek 10 taunan karo Pardan. Minangka wong kang luwih tuwa, Kang No percaya omongane mbah-mbah biyen. Jarine danyange desa kono iku kelenganane manuk perkutut. Mula aja padha mikat apa meneh melinteng manuk-manuk ing sak cedhaking punden. Nanging ing jamane Pardan wis ora ana sing percaya karo bab-bab kaya mangkono. Kang No wis lali karo rembukane perkara manuk perkutute danyange kampung.
Saben dino gaweane pancen ngrewangi bojone dodolan wedang lan tepo, uga maneka warna gorengan ing warunge. Tepo ngono wujude kaya dene tahu kupat, nanging ora nganggo kupat. Kupate diganti tepo ya ki panganan saka beras kang matenge diiris-iris kaya lontong. Yen lontong dibuntel nganggo godhong gedhang gilik lonjong, dene tepo buntele luwih gedhe kotak pesagi. Ya ing warunge kuwi maneka gosip utawa kabare wong sak kampung bisa dirungokke. Wong-wong lanang seneng jagongan, guyon ngrembug apa wae ing warung iki nganti wengi ngarepake tutup. Kowe wis krungu yen bojone Kang Pardan lara yo. Pitakone Bono kang lagi wae lungguh ing dinglik dawa warunge Yuyem. Kok durung ya, Lek? Lah apa digawa nyang dokteran wesan? Yuyem malah ganti takon. Durung yu, wong jare larane aneh. Angger-angger nguyu dhewe, nesu dhewe, muni-muni Kang Pardan diduding-duding. Nanging ora cetha perkarane. Ngerti-ngerti jari nangis geru-geru, nesu ngepui barang-barang. Saurane Bono karo ndamoni wedang kopi kang diladekke Yuyem ing ngarepe. Kang no kok ya ora ketok ya Yu? Takoni meneh ganti perkara. Wangsulane Yuyem. Kae mau lagi menyang pasar kulaan, degangane entek kabeh. Pawarta lorone bojone Pardan usanane sumebar ing saindenging desa. Ditambahake menyang wong pinter, digawa menyang rumah sakit, kabeh durung ana asile. Saking judheke Pardan, amarga durung ana tandha-tandha menawa bojone bakal waluya, rujukan saka rumah sakit dituruti. Warni bojone Pardan digawa menyang Mangun Jiwa sawijining rumah sakit jiwa. Amarga bojone lara kaya mangkono, mula ekonomi keluargane Pardan ya melu mawut. Wragat kanggo mondok ing RSJ iku ya ora murah. Durung remuke pangrasane. Saben dheweke niliki rasane ora mentolo weruh bojone kok malih dadi kaya ngono. Ora kenal dheweke, yen dicedhaki malah ngamuk nuding-nuding. Anake loro sing neng omah dipasrahke mbae. Tujune omahe mung tunggal kliran. Sing jenenge ujiane wong urip pancen werna-werna. Jaman kuwi isih langka ana wong kang larane depresi utawa stres. Yen ana wong lara kaya warni iki umume diarani edan. Beda karo wong gendeng. Yen gendeng adane wiwit cilik utawa gawan lair, nanging menawa ujug-ujug owah kaya bojone Pardan kuwi kedadeane langka. Kala-kala menawa kahanane rada waras, warni digawa mulih. Senajan ya durung bisa diajak omongan normal maneh. Yen Pardan wis jibek ngadepi banjur digawa menyang Mangun Jiwa maneh. Mengkono nganti wola-wali lan tetaunan. Wong-wong nganti wis lali, ora ngrembug meneh bab bojone Pardan semunuga ing warunge Yuyem. Pardan ya mung kala-kala isih kumpul karo kanca-kancane. Kanggo ngilangi ruweting pikir gagas bojone sing mbuh kepriye kok bisa duwe lara kaya mangkono, wragate nganti adol pari pirang-pirang panenan nyuwil sawah. Apa wae sak duwene Pardan diculke waton Warni bisa mari. Wong tuane Warni apa dene Pardan ya nyengkuyung melu urun kanggo nambake anake. Sore iku Pardan lagi bar blusuan ing kebon madik-madik perkutut kaya biasane. Sak liyane karo Bono dina iku karo Joni putune Mbah Bayan ing kampunge kang kepeneran lagi tilik simbahe. Bayan ngono sebutane kepala dusun ing desaku. Biyen jabataning Bayan iku sak umure urip, durung diwatesi kaya saiki. Mbah Bayan iku wis njabat dadi Bayan wis wiwit enom.
bubar mider-mider banjur podo lungguan ing terasi Mbah Bayan. Dumadan Mbah Bayan metu pinara ing lincak cedai putune lan konco kancane mau. Le, piye kabari bujumu? Pitakoni Mbah Bayan marang Pardan. Pardan amem sedilo. Banjur terus terang nyeritake wiwit sepisanan loro kaya ora ana kemajuane. Wis ditambake menyang endi wae paribasane tepung gelang. Apa wae kandhane wong dituruti nanging babar pisan ora ketok asile. Bojone panggah kaya mangkono. Mbah Bayan ujal ambekan landung. Kowe nang omah ya isih ngingu manukku to. Pitakoni Mbah Bayan maneh. Tasik Mbah. Enten menawi namung suwelas wangsulane Pardan. Ngene ya Le. Coba kowe mengko nek wis tekan omah manuk-manuk kuwi delengen sing teliti siji-siji. Menawa ana kang kepeten culno ya. Mergo iku ingon-ingone danyang kene. Pakone Mbah Bayan cetha. Bali saka daleme Mbah Bayan senajan tido-tido Pardan tetep buktekake. Siji mboko siji manuk iku mau diteliti. Tekan manuk kelengane sing unine paling ulem langkung mak trata pangrasane Pardan. Amarga manuk iku pranyoto kepeten. Dadi anggone nelek isih ngregeti perangan wulu cedak buntut. Sakala gemeter ndredeg lan pucet praupane. Saking wedine ora mung manuk perkutut iku kang diculake nanging perkutut ing kurungan kang cumantel ing emper diculake kabeh. Banjur kelom-kelom lunggu jegrek ing lincak emperan omah. Awake rasane adem panas. Dilalah wayahe ngarepake surup. Ngopo to Kang, Yahmini kok jigodhog nang emper, ora ilok. Pardan jumblak nanging atine banjur ditoto. Warni ditamatake, ditutake menyang omah. Pancen yo biasa wae. Tindak tanduke normal. Wis bali kaya sak durunge wah pikire. Mawali-wali Pardan ngucapake rasa syukur ing ngersaning Gusti. Dene bojone wis pinaringan waluya jati. Dheweke saiki percaya kelingan omongane Kang No, perkutut ing kamunge pancen ana kang nyolowadi lan janji jroning ati wis ora arep mikat manuk maneh, kapok mencit pokoke. Semene dulur crita nyata saka aku, mula dulur-dulur kabeh tak kandhani supaya ora sok gelem mikat manuk perkutut apa meneh dibeleh. Semene cerita soko aku, salam jimatres, salam satu misteri. Auuu.